Syarate ana. Syarate apa? Bayar. Ora. Aku ora butuh duit. Terus aku kudu kon ngapa? Waton kowe iso ngalahke aku kowe kena munggah Gunung Candrageni. Piye kira-kira kowe wani karo aku apa ora? Yen kowe iso ngalahke aku, kowe munggah Gunung Candrageni. Yen kowe kalah karo aku, kowe dadi panganku tak lebokke ning wadhuku. Waduh. Wah, berat iki. Gunung yen ora iso menang kowe tak dadekke panganku. Wis ngene wae. Pangane dadak gedabikan kesel. Aku perang karo kowe, nek kowe kira-kira ngelih, ning asli kowe ngelih. Yo, wis 3 sasi aku ora mangan. Wah, edan. Ah, nek aku wis modar aku kowe. Aku 2 jam ora mangane emah. Terus Aku panganen wae. lho, kok kon mangan piye? Mbangane dadak gelut tur aku mesti kalah mungsuh kowe. Tinimbang aku kalah mungsuh kowe wis ngene wae nyonya, wis aku pasrah wis. Ora entuk kayu kastuba mulya ya ora apa-apa, sing penting aku iso ngewangi uripmu, iso nyambung karo uripmu ki tumrap aku wis ngudetake sewijining sedekah. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora apa-apa, ning ya kuwi iwakku ra enak lho. Ora apa-apa. Langu lho. Ora apa-apa. Pokoke ra enak iwakku, soalnya aku ki ra tau adus. Ya, ora apa-apa, ora adus ora apa-apa ning wae tetep kowe aku dadi panganku nek kowe ikhlas tak pangan. Ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Wong mati ki kagungane sing gawe urip kok. Upama aku tok pangan, aku mati, terus kowe dawa umurmu, kuwi padha karo aku wis entuk kanugrahan saka sing gawe urip dene aku iso nyambung uripe sedulurku. Kowe nadyan lagi lahi tepung. Wah. Wong kok apike kaya ngono. Pancen aku iki kondang becik kok. Aku iki kondang apikan kok. Mula nek kowe arep mangan karo aku mangan ora masalah. Ikhlas. Ikhlas jan dolan balane kok. Oh, lah dalah yen ngono mapano. Ngendi sikik sing kudu tak pangan. Manut. Ndak sikik apa ning atos. Dadak ngempukke. Nek arep empo ya kene iki. Ning kene iki sok metu gase lho. Nek kene mades ngono kowe muntah-muntah. Moh aku. Apa kene iki malah sadurunge rene nang kene sikik kene luwih jemek. Piye? Wah, ngewuhke. Cengel apa piye? Cengel ki empuk malah nyok. Tersakan wis gawe wis. Engko ndak kowe selak lara lho. Wis 3 sasi ora mangan, nek ora mangan wong kaya aku ngene iki, engko ndak malah kowe ribet uripmu. Kowe mati aku mongko sing adu arep karo kowe. Kowe urung tau ketemu karo pawongan. Aku kok ora nulungi karo kowe iki, aku dosa gedhe karo kowe. Yen ngono ikhlas tenan, Ikhlas. mapano. Wah, untal malang dening Arga Yaksa. Wis untal aja malang. Engko dadak ngombeni. Mujur wae terus langsung tekan weteng. Oh iya, mujur ya kena. Wis ngono wae. Pauntalan ya. Ya wis. Mati wis mbangane bali ya wis isin. Nang kene ra iso munggah gunung malah ketemu buta ngelih. Wis kono. Nggo nyambung uripmu Arga Yaksa ora apa-apa. Aku yakin ikhlas. Dimoti. Lah ya dikledak. Aku meng risi. Kowe iki rung operasi amandel to? Wah. Kok isih nyentrol semene gedene. Wah, wong apa ya iki? Om dipang kok malah omong wae. Hak tamani siung pengapit. Kemancep nang gulumu modar kowe. Wis gawe dadi tamani siung cempet. Pengapit, pengapit. Wis sisan gawe wis nggon pas nganu nadi. Ning nggon pas nadi kok langsung mati aku nek mengko ora pas nadi mah kejel-kejel ora banget kok, Dan.
Ya, iya wis wis. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Kocap kacarita nalika semanten pus ginigit mestakaning Kilurah Bagong ing batos Sangarga Yaksa gumun dene wonten tiyang ingkang ikhlas lair batosipun minangka tedhanipun Sangarga Yaksa nalika semanten datan mubah datan musik Kilurah Bagong semanten ugi Sangarga Yaksa ora obah angkalipun hanjentong nganti kaya patung nalika semanten kalaning para Jawata gaweaning para dewa ical wujuding yaksa nenggih pangejawantaing dewaning Kilurah Bagong nenggih sang pukulun Bathara Bawarsari mrepek yungganing Kilurah Bagong. Aku malah ngedep kaca pengilon. Wong milahing Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Bagong ngerti yo. Ulun ingkang tansah momong kelawan jeneng kita. Sejatine kita kuwi uga titisaning dewa, mung dewa ingkang ora nate den ucapake dening para titah. Samane dewa to? Iya, kok elek. Mergo sing tak njingi ya raine kaya bokong. Wah, iki dewane ya atos iki suarane. Panjenengan sinten asmane? Ulun Bathara Bawarsari. Ulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong kita saksuwene kita wujud Bagong kaya ngono. Panakawan. Aduh, kumulon. Bilih paduka ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula ngantoske calan kiblat pukulun. Kula suwita dhateng Begawan Durna, kula niku urip bingung. Kula arep ngopo, arep kepiye, kudu apa sing tak tindakake. Jebul kula koncatan panjenengan. Panjenengan membo dados yaksa. Pancen ulun ingkang tansah gawe lelakon kita, Bagong. Waduh, aduh. Ngaturaken panuwun pukulun dene sampun manggi awan Pak ingkang abdipun Bagong. Iya, Bagong. Kaya ora dadi ngopo. Lan sumurupa ulun mrepeki kelawan jeneng kita wujud yaksa mau sayekti ulun ngerti laku jantara kita. Ulun kepingin jajal kelawan lahir batin kita. Jebul kita kuwi nadyan ala rupane nanging pakarti kita ngungkuli kelawan wong-wong sing becik pasuryane. Ikhlas sabar ora awel kelawan pati kuwi ingkang dadekake ulun bombong telenging penggalih ulun Bagong. Sampeyan kok kaya kula. Ulun saksuwene momong kita kuwi ya sak ora-orane solas laganing ulun tiru kelawan jeneng kita. Mekaten ulun. Iya. Lan napa to kang dadi karep kita? Teko kita suwita Begawan Durna sarta ngupaya kayu kastuba mulya. Pikulan pukulun. Ngaten nggih pukulun, estunipun kula menika kepengin bangun desa. Mergi menapa? Kawontenan desa sakmenika sampun bubras langkrah boten kanten-kantenan. Kepengin para kawulanipun menika kula rukunaken langkung malih. Kula damel tentrem, kula damel rukun lan damel manunggal dhateng para kawula sanesipun saengga tetunggalan manunggal tunggal cipta rasa karsa lan karyanipun pukulun. Apa ingkang dadi gegayan kita kuwi bener mekaten pukulun. Nanging Begawan Durna paring dawuh kedah ngupaya wujudipun kayu kastuba mulya pukulun. Bagong wonten dawuh apa ingkang dadi gayuhan kita mau sayekti jebul saknyatane dudu kita ingkang tanggung jawab. Sebabe menapa pukulun?
Karang Kadempel kuwi ke bawah keperintah ngendi? Karang Kadempel menika ke bawah keperintah Negari Ngamarta. Monggo rusak ing desa Karang Kadempel kuwi kok dadi tanggung jawab kita. Ing mestine dadi tanggung jawabing para Pandhawa, nanging sabab apa? Teka para Pandhawa wisuh lumuh ngentasi perkara. Malah kita ingkang budidaya mbangun desa Karang Kadempel. Yen to kaya mengkono ora ana pigunane Pandhawa dadi songsong pengayomaning para kawula, teka ora gelem nyumurupi rusaking desa Karang Kadempel Bagong. Terus mula kang sangka kuwi satenane iki dudu pakaryan kita, nanging gandeng kita wis duwe niat saka pamrayoga ulun Bagong, kita kudu ngelingake lawan para Pandhawa. Yen kita bisa ngelingake marang para Pandhawa supaya eling yen to duwe wewengkon kang aran Karang Kadempel ingkang dina iki lagi rusak kahanane. Mula para Pandhawa kudu gelem dandan-dandan Karang Kadempel. Ewadene Pandhawa ora gelem dandan-dandan Karang Kadempel, cetha yen to Pandhawa ora pantes minangka dadi songsong pengayomaning kawula sak negara Ngamarta Bagong. Kagyatri sang kapirangu rinangka kinampit kambeda sang retnaning bawana. Ya situ kang walang ati. Mekaten Bu Kulun. Iya. Lajeng keparengipun apa ingkang kita upaya kayu kastuba mulya bakal ulun paringake lawan jeneng kita Bagong. Dadi syarat wewangunaning desa Karang Kadempel. Nanging sadurunge kita ndandani desa Karang Kadempel luwih dhisik elingna para Pandhawa. Ora jeneng kita wani lan para Pandhawa nanging ngelingake sabab piyayi sepuh padha ngendikake, wong kang pinter padha ngandhakake sak apik-apike wong isih eneng alane. Saala alaning menungsa isih kedunungan rasa apik. Mula gandeng Pandhawa kuwi wong satra ingkang ngateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging sing jeneng titah kesawapan kulit daging kuwi isih duwe rasa kleru lan isih bisa tumindak luput. Mula kang sangka kuwi wong kang kaya kuwi ingkang wajib madhangake lawan para Pandhawa. Inggih, ngestakaken dawuh Bu Kulun. Lajeng kepareng paduka mala gage tampan ana kayu kastuba mulya ingkang kita upaya Bagong. Matur panuwun tanpa pepindhan. Lajeng selajengipun niki pripun Bu Kula? Nek kula wujud Bagong kaya ngeten niki, nek nganti kadenangan para Pandhawa mesti malah kula didukani entek amek kurang golek. Mula kula nyuwun pambiyantunipun Iwang Pukulun Bathara Bawarsari ingkang tansah momong dhateng jagat kula. Kula nyuwun senjata pitulung supados kula mboten wujud Bagong. Kita bakal ulun dandani tan prabita kelawan kaya ulun nalika semana. Wujud napa Bu Kulun? Celeng kudu. Wujud buta Bagong. Wujud buta kados panjenengan kala wau. Iya Bagong. Sawise kita wujud buta, ulun bali lawan jagat kita. Ulun bali momong lawan kita Bagong. Nggih, ngesakaken dawuh lan dadi pangertenmu. Yen to niyate Durna lan Kurawa kabeh mau sayekti ora kok bakal maringi bebungah wujuding kayu kastuba mulya. Nanging mun dadi srana nggone bakal padha kepengin gawe patimu. Sabab kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar. Ulun ingkang diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen manjalma wujud titah saka asal mulane alan ayang-ayanganing Semar Badranaya. Mula kita ulun dandani wujud yaksa kaya ulun alun bali manjing anggo kita. Nggih nggih ngestakaken dawuh. Sawise kaya mengkono kita budhal marang Praja Ngamarta. Barang wamuk ning Praja Ngamarta. Wah, mengke nek wong-wong Pandhawa mboten wonten sing ngalahke kula, aja kuwatir.
iki dadi sarana Pandhawa eling kelawan desa Karangkadempel supaya Pandhawa uga mbantu kelawan nggon kita duwe niat bangun Karangkadempel ngestakaken Jawa Pungulun megenga napas sawetara Panakawan Bagong tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimpun teleng ing kalbu pambukaning warana manteng pangesing Sang Pungulun Bathara Bawarsari nyiptake Lurah Bagong ical wujuding Lurah Bagong babar wujuding yaksa dadosaken kagyat kadra kasan Lurah Bagong wau wis wujud bali kaya asal mula nalika ulun mimba yaksa nggih Pungulun lajeng kepareng paduka Pungulun kados pundi ulun manjing sajiwa ning ngangga kita kanthi wujuding kayu kastuba kira bakal dadi wong kang digdaya sekti kalintang jayaning perang tumuli budhal marang negara Ngamarta elingna para Pandhawa yen to Pandhawa duwe kewajiban uga bangun desa ora mung Karangkadempel nanging desa-desa ing menapa dadi wengkoning negara Ngamarta kuwi wajib digatekake dening para Pandhawa iki ngestakaken dawuh Pungulun monggo latri manjing angganipun ingkang abdi kose kita arep nganggo jeneng sapa waduh lha menika ingkang repot dipun keparengaken kula menika wujud buta kula badhe mawi tenger dedya buta galak nganggo jeneng sing apik Bagong nggih kula bingung mawi nami napa Jajal Werka wah menawi jajal kudu tumbas jajal kok ora tuku aja gecul ulun dudu panggeculan ulun manjing nganggo kita inggih ngestakaken dawuh Pungulun Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang misikan magulingan lima landala panjen bener ngendikaning wangadi Pungulun ingkang dawuh kelawan aku yen to sejatine iki dudu kewajibanku nanging nggonku tresna kelawan desa Karangkadempel nganti tak rewangi ketoyong-toyong kaya ngene awakku bareng ketemu Iwang Pikulun Bathara Bawarsari dadi dalan nggonku bakal ngelingake marang para Pandhawa Pandhawa ojo banget-banget nggonmu enak-enak lungguhan sira tumpang kendangan jengkul ora nggatekke karo kawulamu kiwa tengening negara Ngamarta butuh mbok gatekake butuh srana wewangunan sing becik yen kowe ora gelem ngulatake karo kawulamu aku ingkang bakal ngelingake karo kowe
kok nangis kaya bocah. Kowe omong kowe tak kon usul adimu Bagong lah kok malah kowe bali nang Karangkadempel nangis. Ketiwasan, Pak. Kowe wis ketemu karo Bagong. Lah kok bocah ora tok jak bali? Sampeyan ngerti dhewe to sipatake Bagong kaya ngono kae. Wis duwe kekarepan ora kena dipenggak karo sapa wae. Anggepe dheweke iki Ndara Werkudara muni ngono. Terus piye? Bagong suwita karo Begawan Durna. Bagong duwe niat arep bangun Karangkadempel. Bagong kuwi, Bagong niat bangun desa. Sowan Begawan Durna jarene Durna ngomong syaraté bangun Karangkadempel Bagong kudu golek kayu kastuba mulya. Kuwi apa kuwi? Aku dhewe ya ora ngerti wong Bagong tak kandhani ya ngeyel. Bareng ngono Bagong bloko karo aku minggir truk aku arep munggah ning Gunung Candrageni arep nyemplung kawah golek kayu kastuba mulya. Bagong, tak elekke ora kena Bagong mlayu tak tututi. Ning jebul didingkek karo Kurawa. Kurawa laku dedemitan Bagong kaya kena pusaka kontal pambung nyang endi papan gununge. Kok dadi kaya ngono lakone anakku. Jebul niate becik, niate luhur. Bareng ndak petung-petung ming sak Bagong kok duwe gegayuhan kaya ngono. Aning sing jeneng wong iki ra duwe gegayuhan dikeparengake duwe gegayuhan sing dhuwur. Nggih. Bagong pripun, Pak? Bagong pripun? Ayo do matur ndaramu Pandhawa kon goleki Bagong nek ora gelem aku tak sing ngamuk. Ayo rek. Koko Prabu Ndarawati inggih wonten dawuh Yayi. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Saestunipun namung badhe kula suwuni priksa krana sampun wonten pinten-pinten pisowanan. Kakang Semar Badranaya mboten ketingal sowan. Menggah menapa ingkang dumados wonten ing praja utawi Karangkadempel. Nuwun sewu. Mesinipun paduka Yayi Prabu mboten sisah nyuwun priksa dhateng Raka ing Dwaraka. Krana mesinipun paduka Yayi Prabu tumunten utusan nglawan kadang kula ing Jodipati menapa dening Madukara supados niti priksa kawontenanipun Kakang Semar. Nanging sabab menapa? Dene paduka Yayi mboten utusan nglawan kadang kula panenggak tuwin panengah supados analiti kawontenaning Karangkadempel. Koko Prabu Estining manah namung badhe nyuwun priksa dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu krana kuwatosing manah kula menawi Kakang Semar menika nggadahi raos kogel kagelan penggalihipun dhateng para Pandhawa tumunten sak mangke sowanipun Dimas Werkudara menapa dene Janaka upami kula utus wonten ing Karangkadempel malah saya damel kodeng penggalihipun Kakang Semar mila tumunten sak mangke estining manah nyuwun priksa langkung rumiyin dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kawontenanipun Karangkadempel. Yayi nadan ingkang Raka ing Ndarawati sampun sawetawis mboten pinanggya lawan Kakang Semar Badranaya. Mila ingkang Raka mboten saged ngaturaken kawontenanipun Kakang Semar wonten menapa dene sampun pinten-pinten pisowan mboten sowan ngersa paduka Yayi Prabu. Malah saking pamrayoginipun ingkang Raka ing Dwaraka monggo gandeng sak mangke ingkang Raka sampun sowan wonten Garing Amarta menapa mboten langkung prayogi menawi Pandhawa tetinjo dhateng Karangkadempel Yayi. Rekat lampahing rata tanpa ndara prapteng sukuning arga ram kang tuminga dendeng saengga praja busekan kang pratangga dereng ngantos parisamaning Balwacana kasarusaning men kula Semar Badranaya karya kagiat sangya para Pandhawa.
balik titiyane gandayane Kakang Semar ning opo malah kepasang yogya katuju ingin udene dina samengko Kakang Semar nedheng dadi pirembaganing negara Ngamarta malah dina iki tumuli sowan marang Praja Ngamarta. Wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Sawetawis panci kula mboten sowan mergi kawontenan Karang Kadempel Ndara. Ingkang mboten kanten-kantenan kawontenanipun kawula tebih saking raos tentrem. Pokokipun menawi kula aturaken menika mangke panjang ingkang langkung wigatos kawontenanipun Karang Kadempel menika dados kawigatosanipun anak kula Bagong. Tumunten Bagong kepengin bangun desa. Srana piyambakipun pados kekiyataning batos suwita dhateng Begawan Durna. Wong kemawon kula menika wis elek-elek ning Bagong wegah dielekake. Wekasan Durna paring dawuh Bagong isa kuwat mbangun desa yen to nganggo syarat sarana kayu kastuba mulya. Ngendikanipun Pendhita Sokalima kudu golek eneng nginggiling Gunung Candrageni, Bagong kudu nyemplung telenging kawah. Ning kula ngerti kabeh niku pancen pangreka dayaning Kurawa ingkang duweni watak angkara budi candala. Mboten gething lan sengit kalih pendhawane ning klebu abdine ya melu digedhingi melu disengiti dening Kurawa. Petruk wadul kalih kula nek Bagong kena pusakaning Kurawa. Kendang kapracondang kontal kaprapa sak menika mboten dipun mangertosi wonten papundi papan dunungipun Ndara. Koko Prabu. Kawontenanipun Karang Kadempel jebul mekaten. Ketitik Kakang Semar pinten-pinten pisuwanan mboten kepareng sowan. Wonten magepokan lelampan kalian Bagong nyatanipun sampun dipun aturaken dening Kakang Semar Badranaya. Kula nyuwun dipun biyantu Ndara. Anak kula Bagong pripun, Pak? Ketiwasan, Pak. Kawan Petruk melayu-melayu ya kene matur Ndara Puntadewa sewu kapatan diagung pangaksami. Nedhengipun kula tenggawa teng alun-alun negari Ngamarta mboten wonten sangkan paranipun dugi. Kula mboten mangertos saking pundi asal mula bukanipun wonten yaksa ingkang ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwikara Werkudara Janaka Jakaya bocah cilik. Gancing langit kelap-lapaton lirgin sanging risang mawe gandrung buta tanpa sangkan marat wani ngamuk ning negara Ngamarta sapa Jajal Werka. Kowe sapa ngaku Raden Janaka? Kowe ngerti karo aku aja kok kowe bapakmu aku ngerti maratuamu aku apal. Bojomu aku apal, anakmu aku apal, bojomu nang tintiting tretrek ana. Buta nggugu arepe dhewe gawe wirangking Janaka pecah siramu. Pecah genti kowe. Wae.
kaya aku. Oke, salon buka. Apa dikira ra entuk ngelung kaya kowe? Wah, deplok dadamu, deploke jahe kowe. Wah! Wah! Janaka Werkudara kalah. Koko Prabu Kasinggihan. Butane ampuh. Lehku serik. Rambute kaya aku. Lah wong dipadani rambute kok lara ati lho. Wah, sing madani wing wujud buta. Kresna kakangku mangsa Baranga. Kaya ngapa wujude tak tandangane? Kresna Tantulasa mring Sang Resi Jahnawi Suta ing jagat diobati lho jagat pangestu para kena dayane apa lah kok dadi iso wujud buta kaya mengkono kuwi oh lah dalah buta kok anggere perang leren ning warung tuku wedang perang leren meneh ning warung ngobo kopi buta apa kae tibane Kyai Senjata Cakra lakon babar jatining wujud parade. Amo Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Wis malih aku. Wis ngono kok. Apa? Wah, badar iki. Ora kowe kok dadi buta barang ngopo? Protes. Lho. Protes karo sapa? Demo. Dalam rangka ora trima. Karo sapa? Pandhawa. Kentengan kene. Dokon rawuh mrene. Aku arep matur karo Pandhawa kabeh. Wong joget kok dijegal. Ono kawan Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Bagong. Nggih. Nggih, Bagong. Wah, kok sik. Bagong, nggih. Aja dhisik kowe, nggih. Selak kesusu iku lho. Iya. Alon-alon. Bagong urip. Maksudnya wong mati. Oh iya. Sik, Pak. Diem, Pak. Nuwun sewu. Kula nyuwun tulung Ndara Kresna supados nglempakaken para Pandhawa menika istunipun kula ajeng nyuwun prisa. Sampeyan dadi pengarep niku nuwun sewu sing manggatekke napa-napa sing teng jero kedaton nggih. Napa-napa sing teng kiwa tengening negara. Sing nang Karang Pradesan sing nang gunung-gunung ora tok gatekke. Ya ngono kuwi napa pripun minangka dadi pengarep.
Kudune sampeyan iku adil, kudune sampeyan iku tansah tedhak niti priksa dhateng para kawula. Kula kandhani nggih, Gus. Karang kadempel niku awane werna-werna, kawulane aja ora rukun, kabeh ora tentrem. Mula nganti kula tak rewangi lunga saka Karang Kadempel pamrih kula. Nek Semar niku wis ketuwan kon bangun, mula sing kudu bangun nggih anak-anake niki. Ning kula iso apa nek mboten nonton pambiyantune ndara-ndara kula Pandhawa. Kula niku mung masyarakat lemah. Kula niku mung wong cilik. Kula niku mung batur. Selagine kula sing derajate batur wae duwe gagasan bangun desa. Lah sampeyan sing gadah wewengkon kok tanpa mikir wewangunaning desa arep-arep desa niku nuwun sewu. Iso delengke apa ora? Nek ora iso gonta nanging ora lamun to linakonan. Lajeng kersa paduka kados pundi Pukulun? Katemben wae jeneng ulun antuk dawuh supaya tumimbal lairing Madyapada tegese ana saperangan bab kang sawetara kudu rinembug. Sepisan jeneng ulun lan Siadi kudu pisah. Kudu pisah sawetara wanci. Sinambi nunggu wektu prayoga manunggaling Wisnu lan Dewi Sri. Lajeng ingkang angka kalih mesti ana sesanggan abot kang kudu sinangga utawa bab gedhe kang kudu den rampungi. Sinuwun menawi kepareng milih mbok bilih mbok inggih ampun ngantos pinisah malih. Sing abot dudu kuwi nanging pun Kakang lawan Siadi kudu prayitna amilih sapa pawongan kang kuat kesandangan panitisan iki. Apa maneh lamun wis tinitisan mesti bakal nemahi sangsara ya kuwi pacoban tumraping urip kanggo ndadar kekuataning lair batin jroning dadya pamartaning jagat. Yayi, lajeng kula kedah kados pundi Pukulun? Mula kang saka kuwi wit dina iki sawegakna rasamu sernakna kang sangga runggi. Aja kongsi kleru milih dalan. Kong sepisan meneh hayo kongsi kleru milih dalan panitisan ya Yayi. Lamun wis cocok kanang wektu nadyan pinalang gunung yang jembaring samudra nglangut pinesti bakal ketemu lawan jeneng sira ya Yayi. Yayi, waton taksih sumanding paduka nadyan to sewu warsa nedya kula anti kanthi raos kabagyan Pukulun. Sumangga kula dherekaken amilang panitisan amiling lakon. Ayo Yayi padha bebarengan enggal tumuju ning Ngarcapada Yayi.
Prabu Wisrawana iki. Ayo, maju, maju. Ayo, ayo, ayo. Ayo, Danawati manuta kelawan Prabu Wisrawana. Oh. Ayo. Wah. Surebdata Pitana anenggih wau kocapa pundi to ingkang negara kang minangka Purwakaning Kandha lamun ngupaya negara 100 tanan tuk 2000 tan wonten sedasa pramila pantes dadya Purwakaning carita wenang den ucapna negara Maespati
negara panjang punjung pasir wukir loh jinawi gemah ripah karta tata tur raharja padang jagate dhuwur kukuse adoh kuncarane tur ya amba jajane gedhe pangari bawane marmodatan moka lamun to kraton Maspati negara kang aran katekan ing mungsuh aran ketekan mungsuh jalaran padha sayek saeka praya sadayantaka denya hangreksa kuncaraning praja satemah muncar-muncar malimbaring manca negari ora mokal lamun kathah para surananging datan ginebak sarana bandayuda mung kayungyun marang pepoyaning kautaman kacarita nalika semana nyarengi dinten Respati enjingi sang katong lenggah hamung wenang hangucapna Srinata Maspati inggih jejuluk Prabu Kartawirya ya Prabu Natawirya ya Prabu Sasrawirya Narendra adil para marta memayu hayuning jagat budidaya tentreming bawana denya ngasta pusara roda paprentaning negari tan ambau kapine tegese ora beda-bedake ora mawas kulit daging sanak kadang tawang mitra lumakune hukum lan ganjar tancepe sanget permati marmo temah tentrem kang dedunung jenak kang dedepok ing mangke sang katong candrane sinawang saking Mandra Pindha Bathara Kuwira dewaning kadonyan Ngejawantah rob sidhem permanem seklimah dereng kawiyos pangandikaning sang katong hamung hangrantos lho nggih sinten to ingkang jumeneng regemeng yayah lintang Bima Setinuak tutuk ing naga nenggih tanggulanging kewuh negaring Maspati kapernah sederek nak sanak lawan Kang Nata nenggih menika ta warnane Sang Jama Dagni datan kanton pasebane warang Panata ing Maspati nggih Patih Surata dasar gagah pideksa turta seti mandraguna marma hanggung cinaket pasebaning lawan Kang Nata ginala-gala dadiya gedhik manggalaning yuda praja Maspati bagus warnane pinter momong naleni rasa para kawula sembada hangasrepi tiasing ngadasih met sukaning praja memayu tias rahayu ing nguntap pisawaning para nayaka mantri bupati bek amber-amblabar pasebaning kaliwon panewu mangkono pangulucitaning wardaya kang dereng kawya sing lesan
rene utamaning nata berbudi pawalaksana lire berbudi mangkono lila legawa hendriya hanggung denya paring dana hangge ganjar saben dina kang pawalaksana ana tepi pangan dika Yuang suksmana mangadili nuwih muga tansah paring pepayung marang sagung dumadi. Mangkoto adiku di, adiku wong gagah kadangipun kakang Jamodagni sapraptamu padha becik nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning pun kakang ing Maespati ngene Yayi. Antuk pamujimu lulus raja prataku tan manggih pangrencana ora liwat basaku wae muga katurana ngarsamu Kakang Prabu Kartawirya. Iya banget panarimaku Yai, ora liwat diprayogakake anggonira satata lungguh. Wah iya kaya wis ora kurang prayoga lungguhku. Nadyan jeneng sira Patih Surata padha becik sowanmu nggonmu ngadhep ngabyantara ana ngarsaning ingsun iki. Nuli nggih sinuwun lulus raja sowan kula tan manggih alangan sakara paring marga boten langkung sumungkeming raos bekti kula mugi katura wonten sandhap padha paduka njing sinuwun Prabu Natawirya inggih Sang Prabu Kartawirya. Iya Patihus tak tampa pangabektimu andayani bungah bombong rasaning atiku ora liwat dikepenakake anggonira satata lungguh.
Nun inggih kados sampun boten kirang prayogi sowan kula sinuwun. Ya, lamun to kabeh wis pepak ander nggone padha marak seba ning ngarsaning ingsun kene. Sadurunge jeneng ingsun medhar sabda gati ning pasewakan. Ayo tak kanthi luwih dhisik padha lungguh satata seje kang padha rinasa. Anjra ingkang puspita rum kasiliring samirana hambre sekar gadung ku ngas kandanyo ing paweh raras renaning triya iya jagat dewa Bathara Waya Bathara jagat pramudita setemene mulya mukti wibawa Nyakrawati mbau denda ora kaya kang sun rasakake kaya wektu iki kawibawan kadonyan kabeh wis kacakup dening Prabu Natawirya ya Prabu Kartawirya ing Maespati. Dasar negaraku iki negara kang subur makmur, akeh ulu pawetu kang banget ngasilake tumrap para kawula. Turta maneh wadya balaku akeh, turta sekti-sekti. Apa maneh kang pinandika dening sira Yayi Jamadagni lan kadangmu ya kakangmu Sisuwandagni kang wektu dina iki durung bisa marak pasewakan ing negara Maespati. Waladalah. Tak rasa kaya wis bakuh kukuh adeking praja Maespati iki. Nadyan to mengkono wae. Ora banjur ingsun iki pegat saka ing kawaspadan. Nanging aku ya tetep bombong. Mula nora kendhat nggonku tansah ngunjukake rasa syukur marang Gusti lan aku go ngaturake panuwun banget awit kasetyanmu Yayi Jamadagni nggonmu padha nyeramakake uripmu kanggo rarjaning praja Maespati iki ya Yayi. Sira kuwi masih sedulurku nak ndulur. Sira lan kakangmu Suwandagni kuwi putrane Bapa Paman Begawan Wisanggening Jatisrana. Jatisrana pernah iring kidul kono gunung desa. Jarene kono kuwi akeh nggon wong ayu-ayu. Nggon pengendang wit wadon sing wah jarene ngedapi-dapi kuwi jarene. Bener lan orane sira kang luwih pana bab kuwi ya Yai. Wah iya. Mula kang saka kuwi nggonku tansah gedhekake rasa syukur datan kendhat krana apa?
negaraku Maespati iki wis kok sengkuyung kanthi jiwa kaprawira lan kasetyanmu kuwi ya Yai. Wah iya Kakang Prabu banget panarimaku semono uga nggonmu ngrengkuh marang aku lan Kakang Suandakni sak bisa-bisa aku labuh marang bumi wutah gedhehku ya ing Maespati kene anut kabisan lan dewasanku pun Kakang wis nyekseni ing reh kasekten lan kadigdayanmu kabeh guna kasantikanmu paribasan wong sak jagat padha ering marang sira Yai. Uga ora lali ingsun tepo tangan budi kang gedhe dene sira Yai kang wis bangkit ngerabekake kelawan pun Kakang Duk nalika semana nalika jroning sayembara praja Ngindrapura ing kono Narendra Ngindrapura Prabu Danuwasesa kagungan putra ya kuwi putri cacah 3 kang sesilih Dewi Danuwati, Dewi Danuresmi lan Dewi Danuretna. Ing kono kadang werdane putri ketiga kuwi mau ya kuwi satriya aran Raden Danuja lan Danujan ing kono ngedekake Giripatembaya sok sapa kang bisa ngasorake gedene nyempal bau kiwa tengene Danuja lan Danujan bakal antuk putri boyongan ya putri katelu iku mau. Temah nalika semono kasembatan jeneng sira kang tak sraya krana ya mung jeneng sira kang nandingi Danuja lan Danujan satemah sirna margalayu si Danuja lan Danujan iku mau elo ing kahanan sirnaning Danuja kelawan Danujan babar jatine wujud dadi wujuding pusaka kang ngedapi-dapi nalika semono gedene ranjamak ya kuwi Gendhewa lan jemparing Bargawastra kang saiki wis kok regem dadi pusaka piandelmu. Wah iya pancen dasar kepara nyata nanging tak rasa kabeh iku mau anut mergo antuk daya saka kuasaning Gusti Kang Maha Agung tanpa ana pitulunganing Gusti Kang Maha Nasa tangeh lamun kasembatan aku bisa dadi kaya mangkene iki mula aja banget-banget nggonmu gunggung lan ngalembono marang Jamadagni krana Jamadagni ora seneng dialembono marga iku tundhone bakal nggeret marang kasangsaraning uripku. Kowe lah kok watakmu becike kaya mengkono senadyan agal growal-growal kang dadi sifatmu kang kaya mengkono kuwi ya Yai. Wah jan tenan bombong rasane ngatiku setemene aku malah genti takon jeneng sira wis kelakon ngrabekake aku antuk Dewi Danawati kakangmu antuk Dewi Danuresmi lan Yayi Sumali raja ing Ngalengka antuk Dewi Danuretna nanging kena ngapa kowe dhewe kok malah durung gelem rabi kuwi kepiye to Yai? Ngelingono kowe iki wis cukup umur ya. Aku ngelingi banget sepira gedening lelabuhanmu mula yen to jeneng sira kuwi kepengin enggal palakrama milya kalawan wanita ngendi. Aku kang bakal sumedya ngrabekake jeneng sira. Apa jeneng sira kepengin kelawan abdi pesinden ning Maespati sing anyaran kene? Sing saiki ya apa meneh sing jare sing lemu kuwi lho mantep jarene aku durung mikir bab kuwi isih akeh kang kudu tak rampungake jroning nggonku ngayahi jejibaning praja Maespati kene kowe adalah yo yen to kaya mangkono ya wis sak karepmu pun Kakang ngomong manut apa kang dadi karepmu yen to jeneng sira durung kasdu kepengin
palakrama seje kang saka kuwi pun kang bakal ngandharake bab kang mungahake ya kuwi sumurupa kabeh wae. Jeneng sira Yayi Jamodak lan kabeh para nayaka Projeng Maespati kene anggonku jejodhoan kelawan Yayi Dewi Danuwati malah kepara wus